Mlebet yuswa ingkang nembe badhe mlebet 17 warsa, Shafira saged dados juara kategori putri wonten ing ASEAN Zone 3.3 C Championship 2000 selangkung ing tekanan. Lan menika ngiras buktekaken mental lan kualitas permainan Shafira wonten ing level internasional. Wiwit 2018 kepengker, piyambakipun sampun ngasilaken atusan robot kaliyan maneka warni wujud lan ukuran. Kados Transformers, Iron Man, Naga,